sira kabeh. Mundur. Tantek nang kabeh. Ojo ganggu nang kene. Mundur. Tak lipes kabeh. Tuhan, ojo ganggu nang kene. Lancen iku sakti medhuwe. Tarung karo aku. Ojo ganggu di sumber. Wong nang omah iki. Sing bahaya karo. Wong kuwete karo buta. Sing hati-hati nang ngono. Amit-amit. Iya tenang. Ini ku mriki niku pokoke ku mlebu area omah niki. Lalu ngoten. Ono makam nang ngono. Mbok makam sapa cilik. Cing. Betul. Makam iki. Betul. Kanten tiga. Nang ngono. Gedang. Makane opo wis mari. Biasa ganggu arek cilik senang gini. Nangis ae. Iya. Arekku kelaran. Arekku gak kerasan ning jalmu. Oh, gak enak. Iki mbak bapak ini. Pun dincet-cet masak neraka iki. Nah, iki mbak sing sampeyan kita nonton. Mana nangis ae. Kenapa nangis ae? Gak kerasa nang jamule. Kuwi lali. Pokok lho. Mayu nirine. Hariku kelaran. Loro. Nggih ngapunten niku teng njaba ya omahe. Oh, mau nang kene. Omah iki akeh sini. Opo meneh iki kata tinggoni iki. Iki kata tinggoni. Digawe sarang. Nggih omahe iki memang kosong kan. Nek mulai tok tinggoni. Sajane ngene kuwi tetep tinggoni. Tinggoni sedino. Kena kondone menungso. Jadi ini maksudnya omahe sampean iki gale kosong blas. Ya mungkin nek sampean nang Jakarta ngono iki didilboni dulure. Menungso cek ono ditempati ada orang. Oh ngeten, Bang. Yo iki Gak tau dipancai. Selamat deh. Omah nang daerah kene kudu dislameti lek dadi nggone. Lupa lali ya. kan selamatan. Lupa kan saya kekayaan sakit. Rencana kan ini habis ini. Kalau yang selamat itu pertama-tama sudah selesai, sudah selamati. Tapi saya kalau pulang dari Jakarta ini belum. Langsung dinggon-goni karepmu dhewe. Kabeh iki ana pundene tuwa-tuwaan nang daerah kene. Setiap desa iku duwe tata cara dhewe-dhewe. Teko leluhure. Nah, terus ya apa Mbak kudune? Dislameti sajane khusus omane. Kau oleh selamatan gandeng itu. Iya. Wah, karemu dhewe tak kongkonan kon. Rencana kan di sini tuh. Rencana ibu berangkat. Kesuwen. Jajane teko langsung dibanjaki to ngger. Nah, lihat Pak. Omah iki marono santet. Nggih, Mbak. Niku menawi dulure niki sampe almarhum.
iki mantun bancaan iki pitung dinan. Nggih. Bancaan iki 7 hari. Iya, udah. Nggih, Mas. Jadi wau pun dene mriki pun tunjuki aku. Ini ya kon. Kon enten sakti ini. Konco nang kono tok penggawan ganggu wong le. Oh niku kok ganggu menungso sing gak ketok wujude kon. Nek kon wujud mati kon kene le. Kau ngomong sepi keluar Gusti Allah tok tetaya. Niki Mbak. Itu ngarene. Nah, niki Mbak. Iki ngono kene. Daerah konoan aku gak ngerti. Daerah kene itu tunggonku. Dari mana itu keluar? Ambu nyebrang laut. Lewati angin, langit, jojo langsung nang dodo. Koyo angin ala mancep, koyo angin duduk, koyo ngaran. Iki kok dawane tuane mriki nggih ngoten. Main santet balik ya kudu gaib, kudu main nyoto. Balik gaib Mbak. Almarhum wonge meneng tapi lek ngomong atos. Dia tani guyonan tapi sing dijak guyon orang ngerti. Cucu daerah kini. Omane. Tapi bahasa wong Jawa laku. Wonge padha ambune. Tapi meni wonge loro ya wis iku wonge. Ana matine ya iku wonge. Itu aku sing mateni, tapi kabeh karena karma. Wong mateni wong karmane kudu mati. Kersane Gusti Allah kabeh. Kabeh sing kehendak Allah. Jalaran matine wong kaya apa. Tapi teko ucapanmu jogon ben ora nglarani atine wong. Sing diarani dosa sekabeh napa wae yen kuwi ngomong nglarani atine wong iku dosa. Mangkane ucapanmu dijogo. Unen-unene mulutmu adalah harimau. Niku jawabane. Sing bahaya kuno wujude ula. Dalanan niku nggih. Iku paling bahaya. Ono maneh sing ono tanduke sebelah rodok rene. Kemotone abang. Ning mburi iki ono wong bedhe dukur wis wari-wari. Nang makam iku ya ono. Iku makam arek cilik ta. Ada. Di situ ada makam anak kecil ada. Sing biasa nggodho anakmu iku panggone nang kono. Soalnya anakmu iku sakno kabeh dijupuk nangis emang digudang karepe gudang dicadulinan tapi anakmu wedi karo wujude. Tapi gak apa-apa arek ku yo loro jerone mangane gak satos-satos mbok bubur. Bisa sembuh apa gimana diceritakan? Kersane Allah
semuanya kehendak Allah. Minta kepada Allah, sakit dari Allah, sembuh dari Allah. Istighfar semakin. Bismillah. Sementing nang kene aja ganggu nang keluarga kene. Kon kabeh. Aku yo hambane Allah, aku yo umat Kanjeng Nabi. Nek kowe dudu umat Kanjeng Nabi to hambane Allah, nyingkira kon kabeh teko kene. Goib sing Allah. Sugeng bae. Jadi mboten tata cara ya. Tata cara njaluk nang Allah, dudu nang aku. Iki mulai sampean sakit kan iki sing nglampahi ora apa. Enggak ganggu. Gue diceluk. Oh macake setan iki. Dia seneng ngudemit. Daerah kene daerah wingit anjene. Ake wong sesembah, sesaji. Assalamualaikum.